Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. Mergane napa? Kemayune ra jamak-jamak. Kancane nembang kok manju jilan dhewe iki ngopo? Aku diuncali sarung ngono meteng kok, Mbak. Kok iso diuncali sarung? Sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Hah? Isine apa? Aku kan ngomong ya ora tegel no. Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Sarung gajah duduk. Ya sok gajah. Ya? Ya sok Apa? kancil, gumantung tuke. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Miwi. Sugeng dalu. Kak Apri. Iya, Mbak Tatin. Sing. Kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu no ya. Daya tarik daya piye to? gravitasi bumi ini kaya lho mau Napa piye? karuanmu kaya karo adikku pas karo Elisa mah. Nek karo aku? Kok kaya no gaya gravitasi lho hawane gaya tarik menarik iki kaya lho Mbok nganggo perasaan Lho, lho. Akhirnya Mbak Tatin kok sukimine metu lho jan. Gumun aku. lho gaya gravitasine bumi kok Kanjo. aku mbuh kok can multifungsi kok aku iki. Ora nek padane weruh aku arep kepiye to jane kepengin ngopo? Iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lahir. Iya, mbok terus menawa. maksudnya pengen ndumuk apa Ono nek- ya pengen kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek terus karo jenengan ki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Selulup ngono. aku ora Semangat ngerti selulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Selulup nek kaya Mbak Tatin ki jane upama panitia ki lali ra gaweke wedang utawa ngomben-ngomben ngono wis ra bakal ngelak Lah kok iso? lho mergane ngopo? tandone. Endi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ngetas ki lho no. Ora nggawa. Kuwi udu tandon ya, Atin Le. iki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti Ngopo? Kowe pengen ngopo? daginge nganti Wong wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki prabote palsu to? Hayo. Arep ngopo? Kowe sing marahi kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ini kuwi aja nganti. Lah ngopo? Aja ya ora itu to saru to apa nek Lah nek jenengan ya ora apa-apa to nek iki. Lho, ora apa-apa no. Ha, cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek Lek cara aku tetep tak bales nek nek ngono kuwi. Sukimin wis rasronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya Kok maneh man? kok ketok Sukimin ae. Sugimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturake Grajagan Banyuwangi Kapurwakan bawa. Gelang Alit. Gelang Ya, Alit. monggo ora apa-apa. Mampiat mayun eman suarane gending belambiangan Tujune botol aku ora kolu lek lah. lagi arep mimi ya Ternyata Eh, lek kaget ki ora gur lek Sukimin. Sapa? Lah Pak Seno juga. Aku yang jumbul le. Aduh. Ki pancen garapan lah ya nduk ngene iki. Garapan. Walah, sik Mas lek garap kose tak ngombe sik ya. Aku srogoto nek kagetan ngono kuwi aku. Tujune botole iki ra kolu. sindene ya ndok kaget kabeh lho sing wis kulino ya kaget kok Lho, deloken. Piye ngopo? Tujune mau ki botole ora kolu. Lah iya. Biasane sakmono ku ya kolu kok malah. le omongan horor terus iki Apri iki mbok ora horor ngono lho. Ya horor piye to?
sejak awal saya muncul di Jogja, Sleman dan sekitarnya ngerti toh? Kita stay dengan guyon yang tidak saru, tidak jorok, tidak kotor. Kuwi tergantung persepsimu. Nah aku kolu sakmono ki mang anggapmu apa? Lah anggape apa? Wong kok persepsi orang ini macem-macem loh. Terus awake dhewe iki lanang dandan putri mesti penilaian orang kan ya dikira sak perangan ana sing tresno, sak perangan ora kok. Maksudnya kolu iki wedange sakmono ki entek. Nah, lho Mbak Tatine iso menyerap kok kowe iso. Oh, tak kira sak botol. Oh, dasare pikirane sing kuwi sing jorok. Lah, masa ya arep sak botole? Pak Sino ra mudeng to. Jenenge omong jorok, pikiran jorok ya aku jauh enyah dari hidup saya. Tenan. Omongan jorok, pikiran jorok emoh ning nindakake mah ra apa-apa. Lah padha-padha. Oh, ya edan ora. Lah, Lah luwih padha-padha parah. le dosa kok mertanggung. Ya lah Mas. Oh, lah, gesut. Nyeram bayi. Janjane sak tenane nganggo iringan ki mau ki aku iki wis nitik nang nggon lagu Banyuwangi tenanan kuwi dijogeti kok. Nek jogeti. Saben saben larik mesti langsung dulu saiki ora iki cen gawe patine dalange. Aku kesepene ambek aku melar mingkus lho iki. Deg-degan terus lho aku. Saestu mboten. Pak Seno deg-degan terus. Deg-degan minaku demeken dadaku to sayang. Oh, kalau kayak Telok lho kan temen. Saestu napa mboten? Jojo nyan mengambil kesempatan dalam kesempitan saestu. Mumpung ana kesempatan kok kowe iki piye lho. Nek wong wedok sing temandang senengane kok ya ora. Sumingkir Pak Dik, usir. Diusir. Lah nyatane ndampingi Pak Seno ket mau ya ora ngopo-ngopo Pak Seno genah megar mingkup anu jantunge kok ora gagas. Lah ora mari sprene tak anggongke kok ya ora mari. Ingkang pundi ingkang sakit? Kene. Mriki menika ngaten ku jalure wonten lho. Wong jalure ngendi? Kaya uang paribasane mriki napa jenenge? Kemeng nika salurane enten. Mbok sok nenek dandan ki wulune irung dirangine. Ayu-ayu kok wulune irung nyogrok-nyogrok niku. Oh lali Menika rek pemerintah. Sisa pundi ingkang sakit? Kene. Mriki. Menika saluranipun wonten lho. Salurane ngendi le? Saluranipun wonten ingkang Nah, yo horor to. penyan menika kedah manajemen waktu. Aduh, Jan. Ngunjukipun air putih ingkang kathah. Wayah refreshing ngoten niku ya. Ora mari-mari ya. Mak ya Allah lha pripun? Aduh. Coba apri-pri demeken pri. Kok tak cedhaki ra mari ya, Pri? Kok piye to? Ya lah ingkang pundi, Pak? Ingkang Kene. waduh. Kek udu kono kene. Aduh, Pak, mengke berun. Loh, pindah pudel dedek. Aduh, Pak. Kene. Mengke sing berontak sanes niku mah. Kowe cengas-cengas ngopo kowe? Kok aku marah disalurke ya, Pri? Nek kowe kok tanganmu diarahke ning nggon-nggon anu kok ngono ya. Ah, piye? Aduh, rasane piye ngono lho lek iki. Besak. Pengen ya. Heeh. Karo Pak D. Iya. Intine Pak Sino harus ada yang memperhatikan. Nah, kudu ana sing ngelingke. Pak Nah. Sino monggo jalan-jalan, monggo Pak Kesehatan Sino. nomor satu. Nah, pola makan dijogo, pola hidup dijogo, Sepak ran pola. etuk kokean pola. Loh. Ra etuk pola hidup, pola makan tur ora etuk kokean pola. Lho sing kokean pola ki sing marake penyakit werna-werna. Berarti kowe sesuk malah kena penyakit warna-warna Lah no? ngapa? Lah kowe kakan polah iki. Tumindak ini. Tumindak. Ya, terus sih. Noswan tara Lagu cara Banyuwangi. Iki aku wis ngarang cara Batak no, luwih gayeng. Oh ngaten. napa lagune? Sluku-sluku Batak. Batok. Kok batak? Sluku-sluku batok niku Jawa. Tekan ngendi ya? Ah, itu. Nyeram bayi noswan
Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. Mergane napa? Kemayune ora jamak-jamak. Kancane nembang kok manjil-jilan dhewe iki ngopo? Aku diuncali sarung ngono meteng kok, Mbak. Kok iso Gur diuncali sarung. Sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Hah? Isine apa? Aku kan ngomong ya ora tegel to. Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Sarung gajah duduk. Ya sok gajah. Ya? Ya sok Apa? kancil, gumantung tuke. Pianyu wangi Kowe nek mlayu kaya jaman argaruan kae lho lek persis jan ngono kuwi. Kok liyane do enggak takut suara-suara gitu yo. Aku iki kaya trauma ngono lho, kaya fobia ngono lho, Bre. Soale lekmu trauma iki nek digrobyok. Jaman dhisik anggere ro gropyokan ndelike ning mburi tetean. Oke, kok nang mburi tetean nek kena uler lho. Mburi Aku tetean. anggar ndelik ngono le nyelametke ya kono kok. Ayo tak slametke, Nduk. No. Dijak mule. Kok yo, Mas? Wong wedok nek bar lungguh arep ngadeg ngono kaya rekoso kae. Rekoso arek sing woy-woy. Pak Harisontor kesengsem nggih. Dawuhi. Ora tau ndawuhi kok panjenengane medhotke silaturahmi kok ora pareng ngono kuwi. Sok sapa sing medhot silaturahmi ora bakal mambu lawanging swarga. Lek ngomong dede mimin lho. Jenengan ra gelem wayangan ya pripun? Kae iki lurah kok tok ado-adoke saka swarga. Lho, kula rak ngomongke sok sapa sing ra medhotke silaturahmi ora mambu lawanging swarga. Lho, silah ki sambung, rahmi ki kasih sayang. Lho, dadi njen medhotke kasih sayang niku klentu ageng. Lho nek kula lho niku lho tumrap nang monggo panjenengan menika pilihan hidup lho. Lah ya babakan akeh cilik menika gumantung lho. Akeh menika ya nek kanggo kula sing penting wayangan ngoten lah. Nggih. Kapan tanggalnya tak bunderane sisan karo nilai golek untangan manci. Ora ndang-ndang ACC kok penyan menika ora ditok oleh ning panggung kok senengane ora ngono kuwi. Allah. Kemayu banget. Wong wedok ki nek di PHP iki ya sapa sing kuat pisan pindho iso nahan ping 3 ping 4 ora kuat. Nyemprot lho, Leo. Lumayan rasa raup, Mbak. Rapopo mana golek sabun garek raup rasa dadak golek banyu. Kok baygon to, Pak? Ababku jane mambu baygon. Ayo bacotke nek ndak kirangan ngengek. Wetan segara lor lan kidul alas angker kang kaliwiyat lewiyat belam biangan belam biangan Aja. Ya. aja takon kasih sangga Tanah. tanah India gumeliaring taman sari nuswan tara
Mangga gerajakan yo diaturake yo.
Wis bening-bening saiki reng adus. Ha iya. Are nunggu bapak. Wah, wis kowe ora ngerti kok, Tru. Kowe lunga diutus bapak ning negara Ngamarta, bapak ki wis saiki wis saya parah. Oh. Wis ora gelem ngomong, wis ora gelem piye-piye wis nguyuh kebuang ya wis nang kono. Waduh. Wis ora iso apa-apa ya rek, wis ora iso apa ya wis mingkari awake dhewe ndedonga. Sing bagi anak sing apik. Ha iya. Iki adicara ya kuwi apa jenenge tanggap warsa kelurahan Tlogowati ingkang kaping 73 taun utawa 73 warsa. Ya. Nyai Bapak Lurah kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan supaya atur panglipur kagem para sutresna budaya wayang kulit. Bener. Merga jroning wayang kulit ki ya pancen ana tontonan, pancen ana tuntunan, pancen ana tantanan, pancen ana tantangan. Lah iya. Mula wajibe kowe karo aku ya ngaturake pasugatan. Ya. Padahal mau sore wis bingung lho. Ha iya. Bingunge perkara panyuwunan lakon Semar bangun kayangan wis semplah. Heeh. Ning iki digawe beda terus. Ya, digawe lain daripada yang lain. Mula Semar bangun kayangan iki paling akeh awak dhewe sing gawe ya, Tru. Ha iya. Paling akeh. Werna-werna, ana sing model ngene, ana sing model ngono. Heeh. Gong, reng, apa? Piye? Iki eneng pamundutan sing saka Pak Lurah sore mau iso diaturake. Upama kaya ta. Iki eneng sing nyuwun Pak Lurah katur ibu-ibu PKK ngaturake gugur gunung. Wah, apik kuwi. Mumpung isih ana para lenggah sing kepareng lenggah ya diaturake. Tur dasare iki wancine gara-gara wis mulur. Jam 2:04 Tru. Iya. Iki gandeng iki sesuk-esuk jam 3:30 ki arep nggo senam. Oh. Wis sing kandha sapa? Iki aku lagi ngarang Oh. Ngarang bocah kok anggere muni ya arep para esuk oleh kesusu wae. Heeh, karangan. Ya diaturake sik ya, Tru. Panjen Pak Lurah. Ya kuwi gugur gunung, lagu cara kuna. Penak kuwi dirungo. Pelok barang. Ya. Wis ana sing geseh urung iki? Urung. Geseh wae. Larase soalé ya engko ndang ditambahke meneh dienggo meneh men gek mapan. Ha iya. Dibukani saka Bonang ya, Tru. Ibu-ibu kur. Ibu-ibu kur gugur gunung. Monggo, dados yuk. Ya. Kaya ikan yang ning praja kene
Piye Tru? Wah, jan ya lumayan. Wah, jan gaunge nyenengake ya Tru. Gamelane jan tonjo iki. Iya. Ditabuh ya seru ya bakale ya kemenclang. Heeh. Alon ya nyuwara. Wah. Bah. Ayo, ki mau jenenge lagu Gugur Gunung ki mau ana sore mau sing ketringkel e, Tru. Apa? Kagem Pak Petruk saking Pak Cilik Endra. Oh. Cilik banget. Waduh. Pak Cilik Endra ki Pak Cilik. Ngono, heeh. Bose. Pandemen lho. Kok sound kontrolku kene mutamati engko betok dumuki, Mbak. Pandemen Dalang Ki Suparman, wela eneng iki terus. Heeh. PDKS. Oh iya, iki mesti pesertane wis tuwek-tuwek banget ya. Ayo pandemene bapak mbiyen kok ya, heeh. Pak wis bening-bening saiki reng adus. Ayo. Are nunggu bapak. Wah, wis kowe ora ngerti kok, Tru. Kowe lunga diutus bapak ning negara Ngamarta, bapak ki wis saiki wis saya parah. Oh. Wis ora gelem ngomong, wis ora gelem piye-piye wis nguyuh kebuang ya wis nang kono. Waduh. Wis ora iso apa-apa ya rek. Wis ora iso apa ya wis ming kari awake dhewe ndedonga. Sing bagi anak sing apik. Ha iya. Iki adicara ya kuwi apa jenenge iki tanggap warsa kelurahan Tlogowati ingkang kaping 73 taun utawa 73 warsa ya. Nyai Bapak Lurah kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan supaya atur panglipur kagem para sutresna budaya wayang kulit. Bener. Mergo jroning wayang kulit ki ya pancen ana tontonan, pancen ana tuntunan, pancen ana tantanan, pancen ana tantangan. Lah iya. Mula wajibe kowe karo aku ya ngaturake pasugatan. Ya. Padahal mau sore wis bingung lho. Ha iya. Bingunge perkara panyuwunan lakon Semar bangun kayangan wis semplah. Heeh. Ning iki digawe beda terus. Ya, digawe lain daripada yang lain. Mula Semar bangun kayangane paling akeh awak dhewe sing gawe ya, Tru. Ha iya. Paling akeh. Werna-werna, ana sing model ngene, ana sing model ngono. Heeh. Gong, reng, apa? Piye? Iki eneng pamundutan sing saka Pak Lurah sore mau lho iso diaturake. Upama kaya ta. Iki eneng sing nyuwun Pak Lurah katur ibu-ibu PKK ngaturake gugur gunung. Wah, apik kuwi. Mumpung isih ana para lenggah sing kepareng lenggah ya diaturake. Tur dasare iki wancine gara-gara wis mulur. Jam 2:04 Tru. Iya. Iki gandeng iki sesuk-esuk jam 3:30 ki arep nggo senam. Oh. Kuwi sing kandha sapa? Iki aku lagi ngarang e. Oh. Ngarang bocah kok anggere muni wis arep parak esuk oleh kesusu ae. Heeh, karangan ya diaturake sik ya, Tru. Kaya Pak Lurah. Ya kuwi gugur gunung, lagu cara kuna. Penak kuwi dirungo. Pelok barang. Ya. Wis ana sing geseh urung iki? Urung. Geseh wae. Larase soalé ya engko ndang ditambahke meneh dienggo meneh men gek mapan. Ha iya. Dibukani saka Bonang ya, Tru. Ibu-ibu kur. Ibu-ibu kur gugur gunung. Monggo. Dados, yuk.
ya. Ayo monggo. Piye Tara? Wah, jan ya lumayan. Wah, jan gaunge nyenengake ya, Tara. Gamelane jan tonjo iki. Iya. Ditabuh ya seru ya bakale ya kemenclang. Heeh. Alon ya nyuwara. Wah. Bah. Ayo, ki mau jenenge lagu Gugur Gunung ki mau ana sore mau sing ketringkel e, Tara. Apa? Kagem Pak Petruk saking Pak Cilik Endra. Oh, cilik banget. Waduh. Pak Cilik Endra ki Pak Cilik. Ngono, heeh. Bose. Pandemen lho. Kok sound kontrolku kene mutamati engko betok dumuki, Mbak. Pandemen Dalang Ki Suparman. Weh lah, eneng iki terus. Heeh. PDKS. Oh iya, iki wah iki mesti pesertane wis tuwek-tuwek banget ya. Ayo pandemene bapak mbiyen kok ya heeh. Panitia wayang. Matine. Panitia wayang PWKS. Ya. Iki nyuwun lelagon gandeng Piyai Sepuh nyuwune kutut manggung terus. Oh iya. Ning sing nyekar ngarani sapa? Ibu Prastiwi. Wih dia. Pancen yo lagi lagi viral. Iya. Sasine iki sasine Prastiwi. Iya, manen yo apik kaya Prastiwi. Pras wis ngerti landhep. Tiwi iki wedok. Wedok ning landhep. Ha iya. Langsung wae tetep dipeloke barang wae Mas Getaraja bolak-malik ngonek mumet lho. Men ditabuh peloke barang men ditabuh ora slendro terus. Iya. Langsung wae ora usah nganggo bawa. Wangi-wangi ya lapar kutute njaluk mombe wancine sarya romangsang. Ngono iki sabda. Heeh. Ya penak kowe engko dikurke temanja. Panjenengane Pak Cilik Endra. Ya. Monggo, ya. Jaluk jalombe
manggung ki lagu kuno, gending kuno. Heeh, sindene ya goleke sing kuno. Ha iya. Dasare sindene ya lairan bareng karo geger pengging. Ngoten ah. Jaman Bandung Bondowoso kuwi, Gong. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Sing penting sehat. Omben. Terus Budi. Waduh. Omben ana mangga ata omben ana manuk tutut tatwa biasa sindan pinter nyengkok ya ngene. Rani meh tiba ning bem. Heeh. Ning iso ning barang meneh. Karang pinter nek nyandak barang. Ha iya. Monggo. Rani. Kaget aku.
Ya cengkoke nggih ngoten. Mangga. Jambu apa ceruk aku melu apa ento gandole apa sito apa ora jian nek cara mbiyen nganggo kambatan ngono kuwi penak banget yo ning ya mbiyen le ngrasake mbiyen nek saiki ya urung karuan penak mau jamane wis beda ya terus ah iya pelok barang ki mau diaturake ya kuwi siji lagu gugur gunung, loro kutut manggung pelok barang. Ayo, aja ninggal karo konsekuensimu. Oh, nek goro-goro ngetokke sing klasik-klasik, kita iki sing lenggah akeh-akeh wis mingkari para sepuh. Ayo diaturi. Sluku-sluku bathak. Bola-bali kok diapalke. Wis sak tembung kaya ngono aku iso kemekelen ya, Tru. Aku iki gampang guyu. Maksudmu aku edan? Ora. Kowe iki waras, apik, normal. Arep ngaturke apa? Kowe genti, ayo. Sing kira-kira lelagon sing kepenak. Ya, mat-matan terus. Ya. Sing gedombengan ya mau wis diaturake ya engko diselani raketang siji. Ya. Sing lagu sing gayeng ning sing penting iki lagune gawe sing rada tradisi. Ya, mereka kowe iki arep petruk isih klebu nom ning pancen konsekuensimu ora nggawa musik. Ha iya. Pancen wis tak niati kok, Reng. Aku ya pengen rembakake tradisi, seni tradisi sing aja nganti kesilep marang jaman. Aja nganti kalah karo teknologi. Saora-orane upama ora padha ditresnani ning padha dieling-eling kuwi aku wis seneng banget. Jurang cukruk wanci bedhog bebayani ayo kanca bebantu ing desa lan pagunungan wah tancale Nah
Wah. Buka celuk langsung durang cukruk wancip kendhange ya tanggap langsung iso ndlendhe nan tulung-tulung tatak. Heeh. Balung kali nyak nyang nyak nyang nyang. Lho, kleru iki. Balungane ora ngono kuwi. Karo digodhog ya, Tru. Wis. Senengane kurang ajar pitul iso mleset ki ora. Ya. Wis nembang, aku wis nembang, teliti reng. Ngisormu diteliti. Ana tembang sing urung diaturake apa ora? Nek ana sing urung diaturake, diaturake. Oklek. Ya. Bagong. Aku jatahi. Ya. Wis. Heeh. Kowe iki diterung tak juga ya. Ha iya. Wah, lali aku. Senengan prayit. Senengan prayit ora. Lumayan ya. Wah, saka Pak Sontor barang rung tak dudah. Ha iya didudahi. Diantenan kok. Wes saka Pak Duko barang rung tak jukuk. Lumayan. Kena nggon jukuk mobil. Waduh. Waduh, iki kaya ora kompak karo kanca-kancane. Lah ngopo? Kancane abang kok iki biru. Ya wis ora apa-apa. Saanane kok. Heeh. Aku nrimo kok terus nek kanan kaya ngene iki. Ha iya. Wis rampung dening aku. Ya. Pasrahke karo apa jenenge sing upakara apa jenenge bendahara men go tuku bakal iket. Kaya sirahe iki do apik-apik kok. Nah, tenan ora. Mesti. Dikai iket apik ya ming luwuk. Ha iya. Lumayan iki. Sekali-sekali dikake bendaharane terus. Ya. Ora apa-apa, Gong. Wah. Cukup iki nggo tuku bakal iket sak rombongan. Ya. Cacahe pira kancane? 26. Tukake sing kuenteran wae. Ha iya. Mori terus engko diwenter. Ha iya. Polisi pokoke engko nek butuh di apa? Butuh dibatik ya ditip ek. Ha iya. Malah HP-nya ndanya. Ya oke iki to, kayak kas. Ya. Kok isih to sisake. Ki tanggo jol tuku rokok. Oh iya. Rokok wis diparingi kok nggo ijol. Nyanya ndanya. Ndak marai memolok. Nya. Ya. Ngaturke apa, Gong? Iki sing urung anu pamundutan saka penyanyi Bu Hajah Ismi Sutarti SH. Oh iya. Anggota DPRD Kabupaten Sleman saka Partai Nasdem. Ki rawuh piyaine mau? Iya. Lali janjine mau wis durung ta? Oh durung ya terus berarti kliwatan iki. Ya. Bu Ismi wis kondur. Streaming nang dalem. Ah iya. Mesti sing ngenteni wong mergo pamundutan kok. Ya. Sapa sing kepareng nyekar lali janjine? Mbak Ria sing ngurung. Ya. Men diaturake monggo. Ayo Mbak, jumeneng mengajeng. Mengarep kok mengajeng ora. Ceng. Ya. Lali janjine terus bar kuwi gek nilai bapak, engko dhewe nembang bapak bablas. Malah cilaka. Iya. Iso entuk dosa sing tan tumpuk matumpa-tumpa. Tur ya dasare iki punden-punden pendhus padha rawuh mrene kok. Reng. Wis komplit kok? Urung. Wis tekan kene kok? Urung niku bakale tekan kene. Nek ngono entuk gawe kowe, ha entuk. Monggo Mbak Ria. Ya. Kenapa, Pak? Lali janjine niki pamundutan saking penyanyi Mbak Hajah Ismi Sutarti SH. Nggih. Dibawani napa, Mbak? Napa nggih? Aja turu sare kagene. Heeh. Mbah, duh wis blero wisan ya.
Kinanti mawon nggih. Kinanti ya kena. Heeh. Pocong ya ora apa-apa. Heeh. Wong bebas sampean ajeng nembang napa terserah. Heeh, pokoke dibawani. Yo. Pitung sasi. Dereng senes niku. Kudu kok ngawur ora. Monggo. Tak tunggu seliramu Pamit. rawuh Tunggu slirane rawuh. Heeh. jamba bingung gawe Tangis kan. Apa? tangis kang kebak tetunggu Pak Nah, wau Pak Bagong angsal salam saking Mas Edo Mas apa? Edo Mas Edune sinten? kirangan FB Oh, nggih, salam kembali. Aku iki kenalane penyanyi-penyanyi lho, Tru. Kuwi mesti Edo Kondologit. Dek iki aku ya entuk salam saka Grand Freddy. Waduh, ya syukur. Grand Freddy penyanyi niku. Nggih, kula niku namung campur karo wong-wong niku wegah. Sarunge ya kudu karo penyanyi, artis. Artis upamane. Kuwi ya entuk salam saka artis TVRI sapa Kuncung Bawuk. Kuncung Bawuk ki mung boneka kok ya. Putri nek swara gedhe gerok ngene iki ndemenake to. Ndemenake ne pripun? Misale upamane Bu, dalam ora tau nes. Serak-serak basah. Heeh. Heeh. Lho kok guyu apa kok? Serak-serak basah iki lho, Tru. Iya. Basahe niku le. Tak pilih donya akhirat ya Allah ya Rabbi tembang ki mawa donga. Ya. Pungkasane padane ya Allah ya Rabbi amin men dikabulke dongane. Ya, apik kuwi kok. Kuwi jenengane mau tembange apa? Kuwi nek ora klaru. Napa? Dandang gula. Ngawur. Masku Mambang. Saya ngawur. Ngawur ora. Anu Simon ngawur ora. Sinom kok Simon. Ayo, napa Mbak mau niki kinanti nggih? Kinanti Rinoso. Kinanti cengkok tak pilih. Kinanti cengkok tak pilih. Oh iya. Kuwi metune nek pas pilkada. Wah iya. Kinanti cengkok tak pilih. Mangga dilajengke ya kuwi
bangun desa. Lali janjine. Lali janjine kok. Yo mangga. Jan. Yo to. Nek sak mbok kuwi terus. Ah iya. Mbok Kang Senan. Pripun? Mbok Kang Senan. Wah, malah ora dadi. Ayo. Ngenane kula sok nyuwara sampean ora dadi sabar. Nah, jan-jane aku wis ngerti. Ngerti napa? Ora ngerti apa-apa wajan. Aku nek diburu pertanyaan ki bingung. Mangga. Bareng mboten? Mboten sah. Oh, mboten. Dewe-dewe wae. Kisruh aku nek bareng malah. Disi-disikan le nang jeding. Lho kok nyang jeding lho. Ya keten lho. Pasanganku Bagong. Manangan ora omongane. Ki sore mau wis apik wiwit gara-gara tekanan wis klasikan apa-apa bareng. Wah, jan bocah. Biasa. Nek ora ana aku ditakokke. Aku kira lho. Waduh. Aku iki termasuk kowe ngerti ra mau pas limbuhan mau mburi kleres do bengok. Ayo ge Bagong. Ngono piye? Nek ora saking dicintainya. Naming ra ono gareng ora masalah, ora ono Petrus, ora ono Bagong. Wah. Idola kok niku. Idalo. Idola. Oh, idalo lho. Idola. Anu disenengi. Ya. Aku gara-gara Bagong kapusan oke lho, Truk. Ah iya aku ya. Kok saged kapusan pripun? Ampun ditakokke. Lah, Wes, lah kula kepo kok. Heeh, mboten sah. Pun kula eling-eling sajeke urip. Sampun? Jan-jane kowe neng endi? Gelakku saja berani. Atiku sujana wingsan
Matur sembah nuwun. Ha ta, Tru? Heeh. Lek omong ki kaya ora ana suarane. Ora ana suarane omong kok ora ana suarane piye? Maksude meng kaya nada tok. Ha iya. Engko gek bisu. Wong bar nembang e. Kowe iki krungu ora ne? Mbokku bolongane kuping digedhekke. Kon ngebur apa piye ora? Bolongan kuping kok kon gedhekke ora. Oh iki bosok banget. Ya ora bosok ora krungu ya. Yo. Nilai Bapak. Mari Pak, kemana? Ngono kuwi. Nilai ini rasah takon ngundah malah. Kowe nek muni mari Pak, kemana lu malah cilaka. Heeh. Ayo. Sangu tembang apa, Tru? Gedhuk ya, Reng. Lho. Kok tak percaya sisan kok sebo kok tembange gedhuk ora. Ya. Suwan ngersani lho kae malah Ndara Kresna, Ndara Janaka, Ndara Werkudara wis ndisiki rawuh ning Karang Kadempel. Bapak wis tok salini urung. Waduh. Aku nek mambu engko ratu-ratu do rawuh wis ben apa-apa wis sedep-sedep do. Neng WC umum. Heeh. Kecinge ra jamak-jamak ora adus ora. Ngapa-ngapa gulang-gulung. Ya Regong ya. Ya ndak mesake. Ya. Kakang Semar. Ora ngira babar pisan jepara penging diaturake Petruk kelawan Bagong. Panjen kasunyatan teka Kakang Semar nandhang raga ingkang kaya mengkono Kakang. Kakang Semar iki Janaka bendaramu ing Madukara Kakang Semar. Waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Ilang lara ingkang sinandhang dening Kakang Badranaya. Kakang Semar, yen to pancen Kakang Badranaya kuwi darbe pepinginan marata gage. Aja terus amilalu apatrap kaya wong nandhang raga nanging gage. Wungu Kakang Nayantaka matura marang para Pandhawa ingkang kabeh padha rawuh suman ning Karang Kadempel. Arjuna Werkudara menapa apa dene Yai Prabu Darmakusuma ingkang wis padha rawuh ning Karang Kadempel. Kabeh mung mituhu marang kersaning Kakang Badranaya. Dipol. Wah. Mesakno marang para Pandhawa. Aja nandhang lara kaya mengkono Dipol. Gage Tangiya. Tangiya Semar. Apa wigatine kowe duwe lekas sing kaya mengkono? Yen pancen kowe darbe panggayu, kowe darbe pepinginan, matura Pandhawa ora bakal wegah mujudake pepinginaning Semar Badranaya ya pamonging para Pandhawa. Ngenten iki Ndara. Bendina kemeng ngenten iki mboten maem, mboten ngombe. Ming kecap-ketip awake panas. Wingi kula tes pen. Tes pen goblok kuwi lho sing nggo ngetes anget iki lho. Ayo ming dites ngono wae, dites suhu badan, ora nggo pen, ora. Wingi kula tes niku ngantos 50 gangsal derajat. Panase ra jamak-jamak awake. Mesake Ndara. Mbok nggih pripun carane digolekke tamba napa ta napa? Wingipun kula blenderke pace nggih mboten suda. Mboten diunjuk malah ming diambu tok. Terus tutuke mingkem mboten purun ngunjuk. Napa-napa pun kula golekke, wortel nggih pun kula blender. Wingipun kula deploke intel wedhus nggih mboten. Kula omong sing apik to, Gong. Tangan kok dilebokke cangkem ora. Aku ki ngomong senengane bapak ki lara tenan. Kakang Semar. Aja kaya bocah cilik, Kakang. Arjuna ngerti sejatine
apa ing katindake Kakang Badranaya sayekti Kakang Darbi panjaluk Kakang Darbi pepinginan nanging mung ora kepareng kawedaring pangandikan Kakang Badranaya Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi gilar-gilaraning latar milang lintang Bima Sekti Kang Pranyata Kyai Nayantaka tan saged pinisah kelawan panengahing Pandhawa Raden Arjuna dupi midhanget aturipun ingkang Bandara niki Sang Arjuna dadi wuwuh kekuatan ingkang ora separa Badranaya mila sigra nalika semanten wungu sangenipun Indra kagiat kadra kasang-sangganing para Panakawan wau Semare konten prayetna semuriris Sekti lah kok ngoten lakon Petro kali Bagong dereng matur malah kula wis ngerti lakon teng Praja Ngamarta saking sampeyanipun ingkang minulya Sinuwun Darawati mula kang saka kuwi miturut iga penemuning Kakang Badranaya apa sing kudu katindakake dening para Pandhawa lah kok dadak takon apa sing kudu katindakake barang sing ilang niku wajibe digoleki. Napa-napa sing ora ana niku diwajibe diupaya supaya bali ana. Ndara Sedewa supaya dadi jangkeping para Pandhawa, pustaka Jamus Kelima Sada kudu tetep dadi pepayunging para Pandhawa lan kudu rawuh enten Karang Kadempel. Mula bab perkara iki kula pasrahke kali sampeyan. Nek sampeyan ora isa nemokke pustaka Jamus Kelima Sada, Ndara kula Sedewa ora minangka dados jangkeping Pandhawa 5. Lah napa ajeng lakon penjangkaning Semar Badranaya Den? Kresna sinayang mangkelung mingkonaken
Bremara mangsa myung ambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat maja lengleng lalu mangulati tara nggih ora sambut tambuhi kekarepaning Semar Badranaya sayekti siadi wis gamblang ya aku wis ngerti gegayaning Kakang Semar ingkang bakal mraja kahanan negara Ngamarta sarana mbangun kayiwangan tegese mbangun marang jiwa lahir lan batining para kawula ya pancen mengkono tumuli Kakang Semar maring dawuh ora bakal kelakon penjangkane lamun pustaka Jamus Klimasada ora rawuh marang Karang Kadempel Sedewa ora dadi ganeping para Pandhawa 5 mula wis dadi ngendikane Kyai Nayantaka ora usah dadak tinuding pun Kakang wis krasa lamun pinasrahan babagan lakon iki yo Yayi sira lan kadangmu Yayi Panengah tindaka metu ndedharatan pun Kakang nak ngambah dirgantara yen ana wong-wong nyubriyani ing sajak ana sambung rapet ing pustaka Jamus Klimasada ora sandadak wedi kangelan candheten takonana apan durung karuwan nggone pun Kakang lan siade goleki menyang endi dununging Nata Ndarawati ya wis to kedhawuh kene donganing kong lir wuwusing pini panca pepetoke ngayamana ya jagat mangstung karo wayah loro jagat wah aja nganti kleru aja nganti aku mbelani Kresna ingkang dudu saknyatane Dimas waspadakno iki pun Kakang yo aku ngerti iki sapa wani madha rupa kelawan aku aja ngawu gawar ngawur kowe menungsa ingkang epeh gedhamu teka kowe memba Nata Ndarawati kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada nganti gawe geger kana negara Ngamarta ayo aja mati tanpa aran kowe ngaku kowe sapa Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna aku Nata Ndarawati aku ingkang nggadhampar keprabaning Dwaraka aja ngawu gawar ngawur kowe aja ngaku Ratu Ndarawati Werkudara iki menungsane sing nyolong pustaka Jamus Klimasada Werkudara kowe gampang diblithuk karo menungsa sing aku Nata Ndarawati. Marata gak wis wadana. Aku dulurmu. Aku kadangmu Ndarawati. Wah, rasaku kan cerewet.
persis tenan kok. Gong, iki apa sing nyolong pustaka James Lima Sada? Wah iki sing nyolong dompetku, Gus. Ora ngerti karo kowe sapa kok nyolong. Wah, kenane palsu iki. Karo aku kok ora tepung. Padahal aku ki wong sapa wae ngerti ro Bagong kok dadi ora tepung karo aku. Kowe kere-kere ora minggat pateni. Wah. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo dulur wis padha kalah karo aku, ora ana ingkang mangga mulya. Nata Ndarawati, yen pancen kowe ngaku Ratu Ndarawati ing sejati, sirnakno Ratu Ndarawati ing iki. Oh lah dalam pancen wong iki nek lagi winong wong ora iso dipidak wewayangane. Selagine adikku Arjuna lan Werkudara padha mundur wedi karo Nata Ndarawati. Apa rumangsamu aku wedi karo kowe? Ungalno dadamu tiban tanganku ora tinjung akhirat. Aja duntang Nata Ndarawati iki maju leganing atiku. Sinuwun Kresna iku ora pisan ora pindho ngono kae. Tantangan rame-rame kok mati dening aku klepat lunga. Jebul Sinuwun Ndarawati iki pancen rawani perang tenan. Iki sapa ta iki? Lho. Sampeyan kok ora tepung kalih kula? Kula niku sesuk mirokke jarik sampeyan. Kok ora tepung kalih kula niku pripun? Lho, iki Petruk. Ah, kene ora. Aku Nata Ndarawati ngeten mawon. Sampeyan kula akoni Nata Ndarawati ning nek purun maringi sedekah kalih kula. Karepmu piye? Gandeng sampean mboten gadah pengikut. Ndara Janaka, Ndara Werkudara kabeh do percaya nek Sinuwun Ndarawati sing nika sing asli, kula nderek sampean ning sampean bayar kula per jam 60.000. Mengene ajeng napa-napa tambah. Nggih. Kowe iki pemandu apa piye? Per jam kok semono. Wong jeneng wong arep ngladeni kok. Kowe le nawak yo sak penake dhewe. Ora gelem ya wis, ora arep ngaku Nata Ndarawati lho. Kanjeng langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung. Lho, suwe ning aku mlayu saka ing Mahabharatan nasak telenging Wanawasa iki ana pandhita. Wangune pandhita ing mapan ana ing telenging alas. Iki sapa? Ditepungake wae aku Brahmana kleyang ngabur kangenan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane ya kono papan dunungku. Aku Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Panjenengan sapa sinuwun? Takon karo aku Nata Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar Pranyata. Sing mburi sapa? Lho, aku ora nggawa kanca. Iku aku nusul. Petruk ki mbok yo nganggo swara tuk apa piye? Kok tanpa nganggo iringan babar blas yang batur ya. Nganggo iringane sin Nalendra Satriya nganggo iringan. Mengkulane mung kere kok nganggo iringan. Kere niku iringane anggere gamelane mandeg terus mlumpat panggung jukuki dos-dos niku. Kaya wingi ya, Truk. Heeh. Pokas tenan kerene.
Nganti diitung ora. Sak penake ra. Kersane apa sinuwun? Karepku aku golek Pintasraya. Lho, Pintasraya piye? Aku kuwi duwe mungsuh. Wujude Nalendra jebles kaya aku tanpa beda. Ora genggang sarikma. Nanging menungso kuwi ngaku Natandrawati ing Nyidra Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Begawan Dewa Kusuma, nek sampeyan iso nyirnake Nalendra ing wujudane kaya aku, sampeyan njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Sinuwun, kepasang yogya katujuh ngene. Dene sejatine mataku ning jagat iki wis sinampiran pakaryan kudu nglakoni tapa ngrame. Tetulung marang sak pepadaning urip. Mula gandeng sinuwun Ndarawati nyuwun tulung kawan aku mesti wae tak tulungi ning aku tanpa pamrih apa-apa. Kowe lah yen pancen ora pamrih apa-apa malah tiwas kebeneran. Mara gake sirnakno. Nalendra wujudane kaya aku jebles ing Nidra Pustaka Jamus Lima Sada. Yen perlu pusaka mau rebuten ya pamujimu tak jaluk sinuwun tak tandangane mungsuhmu ing wujudane kaya sira sinuwun Ndarawati. Sing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Sapa iki? Ana Brahmana muda teka prapta ning ngarepaning Natandrawati itu muli mlumpruk ndeprok. Kowe sapa? Menawi paduka dangu kaliyan kula menika pun nami Begawan Dewa Kusuma. Lho, Dewa Kusuma nggih kasinggihan mekaten. Paduka Nalendra Ndarawati, iya pancen mengkono. Menawi ngaten jumbuh kangendanipun Nalendra ingkang sami lan panjenengan, ing nalika semanten nyuwun tulung dhateng kula supados kula damel srana sirnanipun Nalendra ing wonten ngajengan kula menika. Krana panjenengan sampun tumindak ingkang boten sae, inggih menika Nyidra Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada saking negari Ngamarta. Sarana memba Natandrawati, penemban. Yen pancen kowe kuwi pendhita mestine awas paningalmu. Yen pancen kowe iki brahmana mesti wasis waskita ngesti. Marata wengakna permana jati aja nggunakake netra bat lair. Sawangen iki Natandrawati apa dudu? Menawi saking penyawang kula panjenengan menika mboten wujudipun titah semantah. Kanthi permana jati sampun saged nyebataken bilih paduka menika tumbak kara welang payung tunggul naga sarengan Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dadi mesti pirang-pirang iki nek dikelokke. Petruk wong goblok. Kilokke dengkulmu mlocot. Ki anggepmu ki mesti apa? Kuwi iki tumbak kara welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aduh. Nganti kuwalat Cilaka Gong. Arep ora tumbak kara perang ora? Ora ya wis. Ora rene kowe. Ora. Tak duduhi lho. Emoh. Engko aku nek merono wis malah kedawa-dawa jame. Waduh niki pendhita niki ampuh tenan jinuwun. Iya. Pendhita iki pancen ampuh Petruk nggih. Iso ngasorake Nalendra Ndarawati ing sejati jebul kumpulaning pusaka negara Ngamarta mula ora aneh. Yen pustaka Jamus Lima Sada iso diboyong kanthi gampang. Nggih. Lah iki dadi sarana bapakmu kasembatan nggone
bakal mbangun kayangan. Wah, jan seneng banget lho. Bapak niki iso mbangun kayangan niku ati kula seneng banget. Iya, Petro nggih. Lah terus Begawan Dewa Kusuma Petro sawangen to. Arep nganggo busana werna-werna. Ning aku ngerti nek iki adikku Mbumira Tawu Sedewa. Terang sembah kabekti kula kunjuk iya. Tak tampa pangestunipun Kakang Mamanono kula pundi nggo jimat. Petro nun. Pusaka kuwi gawanan ning Karang Kadempel nyembah sik ping 3 ndak kuwalat. Nggih. Pusaka ora baen-baen. Pusaka kuwi kedadian saka menungsa. Kedadian saka Nalindra ingkang digdaya. Mula panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nek kowe ora nyembah nek nganti pusaka kuwi engko nesu tumbak kuwi iso temancep ning dadamu dhewe. Medhek-dheki senengane. Mula nyembah sik nggih. Sekali-sekali nggoyong pusaka ampuh-ampuh. Ilang syarat sawane. Ora malati oleh ngabdi ing Petro. Nuwun sewu. Ngene. Gong ora ngadang-adang ngono iki ora liwat. Ku tak tendang lho kowe. Abot iya. Tantil kowe ora. Sedewa iya wonten maring adawu. Ora usah duwe rasa serik kelawan Kadang Munjadipati sayekti. Kadangmu nunggul pawenang Werkudara wis ndodho kelawan kelumputan. Nggih, mboten dados menapa Prabu. Nyatanipun menika dados pangasah pangungkaling jiwa ingkang rayipun Sedewa. Malah kula remen dene kula ingkang saged ambabar lelampahan calim pustaka Jamus Klimasada. Tuwin saged ngaturaken sinten sejatosipun Natandrawati ingkang memba utawi wujudipun ingkang wantun memba Natandrawati tumunten wantun mlembat pustaka Jamus Klimasada. Ya, ayo ning Karang Kadempel monggo kula dherekaken kok Prabu. Kahanan Ngamarta wis padhang. Ing nyidra pustaka Jamus Klimasada wujuding Natandara ing kedadian saka tumbak kara welang payung tunggul naga. Wah, pancen yo aneh-aneh bae. Sinuwun Ngamarta. Iya, Kakang Nayataka. Sejatosipun lek kula nyuwun pustaka Jamus Klimasada menika mungkin Arya Srana Pandhawa sami mlempak wonten Karang Kadempel. Ndara niki pusaka dipun tampi rumiyin Kakang Semar ora nggunakake panjenengan ingkang mundhe pusaka rasane Karang Kadempel niku wis ketekan pusaka katelune Ndara. Kanthi mekaten sejatosipun ndara-ndara kula Pandhawa niku ngajak kula kanthi nyaketi gumreguting para kawula. Nyaketi dhateng para masyarakat mergi menapa kawula menika mboten butuh dibiyuki brana picis, mboten perlu butuh dijanjeni sing dhuwur kaya Dara Kekalangan.
Mboten perlu diparingi napa-napa sing supaya kawula niku percaya karo sing peparing, mboten. Ning gandeng kawula Ngamarta niku wis duwe pepundhen, wis duwe sesembahan inggih menika para Pandhawa. Karep kula niku Pandhawa aja mung ketungkul anggone nyawang wonten ing dhuwur, ning kala mangsa nyawang wonten ing ngisor. Supaya sing ngisor niku mboten pating blengkrah, mboten pating bejajik sak penake dhewe. Iya, Kakang Semar. Sarana manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula saged mujudaken negari Ngamarta menika embanipun kados diri wonten ing Kayangan. Kayangan nika papan sing tebih saking suker sakit adoh saka rasa dina-dina. Wontenipun namung manunggal tetunggalan ayem tentrem rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mugi sarana Ngamarta gesangipun para kawula embanipun gesang wonten ing Kayangan kasembatan ngen kula mbangun Kayangan. Wekasan para kawula ayem, ayom, tentrem, manunggal tetunggalan mujudaken praja ingkang gemah ripah loh jinawi adil warata tias bagya mulya ndara.